saben bengi nyawang gonang. Ampun sae-sae Pak, biasa mawon. Mesake MC kula niki nembe perdana mriki mengke ndak rapayu. Nggih. Atur-atur Pak. Atur-atur. Monggo Pak disambung. Lha? Disambung. Disambung. Yen memajang mung karo janur kuning. Lah pripun iki napa kersa kang jenggleng? Kang jenggleng napa? Biasa mawon. Biasa mawon. Oh, biasa wae Mas, pilih sing biasa, sing kalem Pak, kalem. Iya, iya tri. Soale nembe mendarat. Nembe landing. Kembang wae waton gunung. Iya, Om Tehan ini sitik neng pemak ngono lho. Iya, bagus kok ya. Mas Kendon, aku aja ditinggal. Pacitan Sarwi Jenang. Panas udan. Gak lemu, dhuwur ya lemu. Wong sak omah kok lemu kabeh. Jenenge keluarga besar. Mempok. Panas sudan aling-aling capek gunung. Nadian kakung sarto kino mane banyu bening. Iya, tepuk tangan. Alhamdulillah. Oke, monggo. Dek zaman berjuang sekalian oh.
Buat tanduk, Pak.